Ya, tetap berdiri nggih. Tetap berdiri, tetap berdiri kok. Suwira pentas ning panggung kok. Ya, sesasi ora poso, sesasi ora tanggapan. Ngono. Alhamdulillah bengi iki bisa silaturahim ana dalem kene ya, Nduk. Ngono. Ora coba iki lagu sing ditanjakake dene kadang-kadang Nyo Madya Laras lawan kadang-kadang Gema Mustika. Wah ya iki tombo kangen, tombo kangen. Ya, tombo kangen. Mara coba nggih, diaturke Nduk, mara gage ditanjakake. Ya, berpacu dalam melodi musik. Joy! Ya. Leren dhisik anakku sing srinik tenik anakku sing denok deblong. Ora liwat ngestake dawuh jenengan yung iki mumpung ana wektu kanggo istirahat. Jenengan leren tak derekake. Ana tulising Hyang Widi. Ora gage matur dhisik. Ngono Mak. Adem-adem dikemuli timbang mandang loro ngaji sawate mangkoku ngetan bali mulan jembrake Mas ya go bal-balan kaose biru sing paling baku lan sing paling utama Nduk ayo ndak kanthi bebarengan kelawan kadang-kadang kabeh ngaturake puja puji syukur unjuk ana ngersane Hyang Agung kang nyipta jagan saisine iki Nduk kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin ya dene Gusti Kang Maha Kawasa wis paring nikmat sing awujud kesehatan lahir lan batin iki mula dina iki ora langka kowe lan aku sak kanca bisa minangkani dawuh kowe lan aku bisa sowan ana dalem kene kebak ing kawilujengane skala saka rubeda nggih amin Allahumma amin yung amin ya rabbal alamin
kang angka loro selawat lan salam ora waleh-waleh tetep dibisungsungake ana ngarsaning Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi besar sang mustikaning jagat sang mustikaning umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang wis merintis umat saka jaman pepetengan nganti jaman pepadang lantaran agama Islam iki ngono mak. Lan uga sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhirat besok ngono. Muga-muga kowe lan aku lan kabeh para sresna budaya kalebu sing dodol lan sing nonton kabeh kalebu keluarga besar Bapak Sukemi pepundhen ngono ing Ngembat Gadel kene besok kalebu ewane Kanjeng Rasulullah kang tansah pikantuk pitulungane utawa syafaate. Amin Allahumma amin. Minangka tandha mahabbah ya awake dhewe nduk, minangka tandha katresnane dhewe marang Kanjeng Rasul, bengi iki ayo bebarengan maos selawat mumpung sing rawuh akeh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Bengi iki minangkani dawuh sasi kang mus kepungkur nggih. Panjenenganiku kadang kula werda Kang Mas Agus kalian garwa tindak ana ing gubuk karangan kono minangka duta saka ngarsane Kang Rama pepundhenku Bapak Sukemi ngono pepundhenku Bapak Sukemi utusan ya kuwi putrane sing ya kuwi kadangku Mas Agus tindak ana gubukku karangan badekan kono dawuh kelawan aku lan kowe manawa dina kang prayoga iki kowe lan aku supaya gelar kabisan hangestreni kentek lan niat saking panjenenganipun pepundhenku Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Oh ngono kagungan gawe apa iki utawa hajate apa iki tasakuran ngunduh mantu. Oh tasakuran munduh mantu kadange taruna Mas Agus sing dadi nganten. Oh ngono ya kuwi Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Iya, putra dari Bapak Sukemi dan Ibu Marijam. Ya dukuh Gadel RT 3 RW 1 Desa Sidorejo, Kecamatan Sukorejo Ponorogo kene. Kang wis kelakon dhaup kelawan kadangku Mbak Rida Dewi, Mbak Alip Rida Dewi. Putri saking panjenenganipun Bapak Trimo dan Ibu Sukatin. Ya dukuh Pangkal Kecamatan Sawu Ponorogo. Oh ngono mak. Alhamdulillah gone nikah, gone jauh kadangku Mas Anwar Bahrudin kelawan Mbak Rida Dewi. Ya kuwi netepi adat budaya Jawa, netepi pranatan negara lan adat agama. Nyatane nduk ngrancakake nggone teman ponang temanten sekalian nikah. Ngono. Kowe lan aku bengi iki nyuwun ngersani Hyang Agung. Lek-lekan bengi iki ora mung seneng-seneng, suka-suka parisuka kuwi ora ning jroning batin sambung rasa ngersani Hyang Agung, jroning penggalih tansah nyuwun ngersani Hyang Agung. Muga-muga kentek lan niat saking panjenenganipun Bapak Sukemi tansah pikantuk ijabah saka ngersani Hyang Agung. Amin Allahumma amin. Lan uga teman-teman sekalian bisa menjadi keluarga yang bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin yung amin ya rabbal alamin. Amin Allahumma amin. Nyuwun ngersani Hyang Agung Nduk, muga-muga teman-teman sekalian kadangku Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Alip Rida Dewi ngono. Siji diparing atut runtut manunggal lair lan batine. Iya, manggih keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, kang angka loro nikah kang wis didasari ibadah iki pikantuk keberkahan saking ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Iya, kang angka 3 muga-muga ndang diparingi keturunan kang saleh lan salihah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Ya, ora coba hasbunallah dhisik ya. Iya, hasbunallah dhisik. Ya, bendo padang, uteke men padang. Ora coba. Ya, tanjake. Iya. Iki kerawitane komplit. Nyu madya laras.
Ya Gema Mustika ya ora keri, Wahyu Marta ora keri, Wahyu Abadi ora keri. Terus apa? Cek ape ora keri. Ya, ora coba. Hasbunallah nih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mungkar lan nafsu segalaku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku Yo. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala. Lagon religi nggih iki mau ditanjake dening kadang-kadang ngono mak. Jan. Wah. Kunjuk ora ngersane pepundhen kula Bapak Sukemi sekalian Ibu sak putra mayah kabeh, Nduk. Wah iya, aku iki mau diwene ngerti manawa bengi iki ngiras pantes ya kuwi halal bihalal sedulur Warok Ponorogo. Wah, dasare Mas Agus iki ya dulur Warok Ponorogo sing lenggah ana Jakarta. Wah, tenan. Iya. Reok Ponorogo ki mendunia kok, Ger. Iya. Ya sabab saka reok Ponorogo, ya sabab saka seni reok Ponorogo iso anjayeng bawana kondang sak Nuswantara basane. Wah iya. Wah iya. Niki mau uga wis digelar reok Ponorogo sore mau. Oh ngono. Bengi iki ora reokan ae sore mau wis. Ya, bengi iki kowe lan aku yang sinampiran kapercayan nggih. Ngono. Ya. Silaturahim bengi iki hajat lan niat saking dulur-dulur sedulur Warok Ponorogo. Ngono. Silaturahmi dapat mendatangkan rezeki karena merupakan salah satu cara untuk mempererat tali persaudaraan dan menjaga ukhuwah. Oh ngono. Ya, pancen jeneng rezeki kuwi ora mung wujud materi kok nggih. Ora mung wujud materi, ora mung wujud materi diparingi kesehatan kuwi ya rezeki. Kebahagiaan keluarga kuwi ya rezeki. Iya, lingkungan sing guyub rukun kuwi ya rezeki. Oh ngono. Sak ngerti kuwi rezeki iki dhuwit. Pikiramu ki dhuwit. Pikiramu ki. Iya, sak ngertiku ya ngono kuwi. Mesti akeh-akeh ya ngono. Iya, Njeng Rasul paring dawuh sok sapa wonge sing tansah nglestarekake marang ingreh silaturahim utawa nindakake tali silaturahim nduk bakal didawakake umure lan bakal dipenakake nggone golek rezeki. Amin Allahumma amin yo. Muga-muga kabeh bisa nindakake perkara silaturahmi kanthi becik. Amin Allahumma amin. Ya, Ponorogo hebat. Ponorogo hebat bersama Bapak Bupati kita. Beliau Bapak Haji Sugiri Sancoko dan Ibu Lisdiarita sebagai wakil bupati kita. Pongono nyatane tetap dibanggakan, dicintai seluruh warga masyarakat Ponorogo. Pongono iki sore mau yo rawuh ana kene. Rawuh ana kene hanges rene krentek lan saking panjenenganipun Bapak Sukemi sekalian Ibu saputrane nggone kagungan gawe. Iya, Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Ana lagune. Ana rek dibawani ya Ponorogo hebat ini ditanjake sing bawa ya kuwi Genduk Dwi Lestari ya Genduk Dwi Lestari ora coba bengi iki sing nderekke suwanana dalem kene seniwatine iki sangka lor dhewe adikku sing sangka Bungkal Vela ya Vela Rusdiana Vela ya, disampung adikku sing sangka Badikan sisih kulon Ana Aura. Ya, Ana Aura. Ya, diteruske adikku sing sangka Sampung Nduk Dwi Lestari. Ya, disambung sakidule. Sangka Badikan Mbak Yuni, Mbak Sri Wahyuni. Ya, disambung kidule kiwone kirine. Ya. Adikku sing sangka Laladan Kecamatan Jambon, Genduk Utari. Wah, Utari. Ya. Disambung Mbak Ibu sing sangka Madiun, Mbak Purwaningsih. Ya, sing keri dhewe Mbak Esti sing sangka Badikan uga. Ya, bengi iki dulur wedok sing sangka Ngayogyakarta Hadiningrat. Wah, jenenge iki Ponorogo iki sapal. Dalane Ponorogo kuwi sapal wis ora tekok-tekok. Wis ora nganggo Sherlock ora. Iya, saking apike karo Piyai Ponorogo diomongi kok. Iya. Ya Mbak Elisa Orkarus Alasuh. Ya panjenengane uga wis rawuh. Alhamdulillah
bengi iki kebak keberkahan kebak kabagian ya nek kala sangara beda paringi Gusti sing Maha Agung bengi iki diparingi terang alhamdulillah muga-muga sing dodol kabeh laris manis dagangane entek kabeh amin Allahumma amin ya yuk tanjake nggih ya Ponorogo hebat Ponorogo hebat Boten ngantun kula pisungssungaken pepundhan kula ingkang inggih wonten Jakarta. Pangarsanipun ya Padepokan Surugubeng. Ya punika Bapak Eko Bilowo. Uga dulur-dulur sing lenggah ana kono ngono bengi iki mirsani langsung. Mirsani liwat YouTube. Mirsani mobar nonton bareng. Ya nonton bareng ana kono. Ugi panjenenganipun Mas Wanti sakanca bengi iki ya kepareng hadir. Ya Mas Sutris sakanca. Ya sing mirsani liwat streaming yang dari Dubai, ora keri Dubai. Wah, Dubai ngendi? Dubai iki sembuh kono adoh ono. Ora roh kowe. Ora roh. Wis pokoke kono kuwi. Iya, Dubai. Alhamdulillah. Ya lanjut. Ya. Mawujud pembangunane. Ya, terbukti. Ya, terus Ngantun kula pisungssungaken kagem bapak-bapak yang dari aparat kepolisian sektor Sukorejo. Weh, sektor Sukorejo iki mau dulur kula nang wis nyapa. Sanga mburi, Pak ya sing lenggah ana polsek. Alhamdulillah. Ya. Dan juga bapak-bapak yang dari Koramil dan semua jajaran bengi iki sing ngayahi wajib. Ono entan kantun kula pisungssungaken kagem Bapak Kepala Desa Sidoarjo. Uga sedaya perangkat desa nduk tan kantun Mbah Gadel kene keluarga. Ora keri dulurku sepuh ya Mas Nur Kholis ana ing pintu. Kuwi kami tuwa pintu. Ya sekeluarga. Ya. Terus lanjut. Wanita lan wisata. Ya. Seni budaya pemudanya olahraga. Bapak Asmoro Santo yang dari Madiun juga hadir. Sakonco hadir. Ya, terus UMKM rukun tetangga mandiri. Lanjut. Pemerintah ya, Ponorogo hebat. Tanjake ger. Yo, dados. Hebat.
Ponorogo hebat. Ponorogo pangga hebat. Ya. Ya, Piyayi Ponorogo iki pancen hebat. Piyayi Ponorogo iki piyayi sing budaya banget. Senine maju, seni apa wae ana Ponorogo tetap berkembang pesat nggih. Wayange yo berkembang apik. Riyoke saya kuncara Jayeng Bawana. Generasi penerus seniman wah yo akeh banget. Ngono. Gajah-gajahan yo merebak. Iya, merebak. Jaranane yo ana. Wis to komplit. Alhamdulillah. Bengi iki kowe lan aku bisa minangkani dawuh nyambung silaturahim kelawan kadang-kadang utawa dulur-dulur ana ing Laladan Sukorejo kene. Mapane ana ing Padukuhan Ngembat Gadel kene, Mak. Ya, iki dulurku wedok sing song ngayuk Jakarta dadi ningrat. Mawar kuning sepote tampil ke depan. Ya, panjake Mas. Ya, ini dados. Oh. Ya. Elisa Urkarus Alaso. Ya, Sugeng Riyadi. Out. Out. Joy. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng pasange. Alhamdulillah. Nggih bengi iki. Alhamdulillah. Nggih bengi iki saged pepanggihan wonten Ponorogo malih. Injih remen sanget sampun kapang sanget. Lah nggih. Remen sanget sampun kapang sanget. Injih senang sekali. Ya. Sudah rindu kalih panjenengan, kalih kanca-kanca, sedaya lan sedaya masyarakat. Warga ingkang maklempuk wonten mriki Sukorejo. Sukorejo dalemipun Pak Sukemi. Iki dukuh Gadel. Gadel. Kowe udah regetan untu kan?
Kuwi jorok men to. Apa? Gadel. Denger kan Pak dulu. Heeh. Gadal apa? Oh gadel. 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 Oh deh, lah ya baru ini kok tahu gadel. Oh, Sing ngangeni iki pancen ya logate kuwi kok. Ya pangapunten kadang dengere opo mlebu tek opo metune nggon keprucut. Itu ya beda Pak itu. Kayaknya kayak udah tahu tapi ternyata beda. Nggih. Kula remen sanget lan ngaturaken wonten kathah lepetan, kelepetan kula. Kelepatan kula. Kelepetan kula. Lepetan dosa piye to? Nggih. Maksudnya ini masih dalam rangka Sugeng Riyadi kan. Ya, Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Kula ngaturaken mohon maaf minal aidin wal faizin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun agunging samudera. Pangat sami menawi kathah lepat lan ketul atur kula kok nganggo ketal katul barang kesalahan koto-koto kata-kata niku nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih nggih ingkang baku menika saged makempal sedoyo dan sudah melewati ibadah Ramadan menika menjadi sebuah pelajaran yang berharga kembali ke suci kembali ke fitri saling memaafkan di hari raya Idul Fitri ini bisa berkumpul bersama keluarga apa meneh bonuse nek sida rabi bonuse nek sida rabi ngene iki ya Pak ada acara untuk ngunduh mantu menika bunga tanpa pokoke kahanane bahagia banget Mbak Lisa bahagia banget dasare pas durung mlumpuk dasare berarti datar ana jroning kamah candra dimuka paribasane sesasi muput poso ngempet kanapsan ngempet gawa nafsu ngempet pasan udah menang lah iya kanca-kanca pengrawat iki alhamdulillah tahun 2020 iki kabeh poso kabeh nutup. Oh tenane lah. Ora ana sing mokel. Iya, alhamdulillah. Ora ana sing mokel. Masa iya. Biasane yo ndi udune njaluk. Ora poso, lan kula ora mokel. Oh alah polos menawa. Ya poso to, ora poso ya. Nek tak poso kan. Oke. Nggih tenane. Tenane. Poso bedong. Nggih. Derek ngaturaken panglipur menika pinanganten kekalih. Iki panjenenganipun Bapak Sukemi dan Ibu Marijam, Mbak Elisa. Iki ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Mantene kakung panjenenganipun kataku Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Mas Anwar kantuk Mbak Rida. Mbak Rida. Nggih, muga-muga langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Nek iso siji sak lawase. Siji sak lawase. Aja ngasih pegatan. Aja ngasih pegatan. Ya. Kalau Pak Gurit itu sebagai dalang juga satu sak lawase. Ya siji selawase. Oh, nek misale dikancani sinden-sinden bintang tamu ayune sak Jakarta Terat gitu juga enggak tergoda-goda kan. Piye? Ditemeni sinden cacah sing. Nek ditemeni ngene iki ya ora apa-apa to, ditemeni ngene iki. Enggak apa-apa. Ora apa-apa. Enggak tergoda kan. Ora tergoda. Tetep bojone sing paling ayu dhewe kan. Tetep bojone siji. Tenan lho di streaming lho, Pak. Iya. Ora WA to? Ora. Kok WA sinden. Ora. Ya. Karang yo dhewe-dhewe. Wis di streaming kok piye to. Ya mereka ngaturaken panglipur banyak yang kasih request. Ada salam tadi dari Pak Eko Bilowo, Suruh Kuben. Pekunden yang ada di Bekasi, Jakarta. Ya, tadi minta streaming. Ya. Boyolali ada Pak Dani minta Merapi Gunung C, ada EFC Pak Prastoto di Wonogiri, tadi minta Podang Kuning. Jadi request-request saged
Wis pokoke akeh banget. Kirim mawon via chat napa-napa. Akeh banget. Iya. Menika ya, pripun? ditanjake. Dipinangkani dawuh saking pepunden sing lumantar namala. Para coba ngatur ke apa kunjuk pepunden sing mirsani ana dalem lewat streaming juga bisa Mbak Elisa. Nggih, terima kasih Melati Rinonce dulu ya. Wah, Melati Rinonce. Untuk penampilan KNG kali. Ya, buat teman-teman sekalian. Ya. Melati Rinonce. Ya. Ya, Pak, tanjake Mbak Elisa. Ya, terus Sapuntone fantastika ingkang mawe wuyong suarane panggah bagus. Panggah itu apa? Panggah itu tetep. Oh tak kira cowok. Panggah kok cowok? Ya. Temanku namanya Panggah soalnya. Oh Panggah. Ya. Dobel dah. Oh, dobel ora dobel. Ya lanjut. Iki pasanganku
Mbak Elisa, iki pikantuk salam saka dulurku wedhus sing lenggara Jakarta juga. Oh, sinten? Panjenenganipun Mas Hartono. Pak Hartono. Mas Hartono. Ya, Jakarta. Salam-salamipun. Ya. Ada lagi? Ya aja. Oh. Tak kira dawa banget sah. Wis jelas tak tunggu. Mas salam kagem Mbak Elisa, ugi kadang-kadang pengrawit Madya Laras. Madya Laras. Ya. Seneng aku. Aku nek nyanyi melatih nonceng gini sing tak bayangke apa ngerti apa? Apa? Bayangnya apa? Sop. Sop bakso. Sop. Kayak nggon mantenan-mantenan itu kan adanya bakso, sop ya, gitu kan. Sop. Nah ini kalau melatih nonce tuh pasti kepikirannya mantenan lah. Setelah arep nyedok sop ini ndak, setelah wortel entek, setelah kentang entek. Ya lanjut. Iki pasanganku Ande. Ae. Ya, melati ringonce Mbak Elisa. Ya, lenggah riyin. Wah, jan cocok banget. Dipisung-sungake kagem ponang temanten sekalian yo nggih. Ya, saka Mbak Elisa iki mau kagem Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Ya, bengi iki ora keri nggih. Aku diderekke dulurku sing saka Pacitan. Ya, serampatke Mas Gareng tampil ke depan, ya.
Isik ae to. Kok isik apa wong mlebu kene terus entek to, Mas. Ini mlebu separo. Wah, alhamdulillah Mas Guring. Alhamdulillah Mas Gareng juga. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepinten kalepatane kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Sedaya kalepatan seniman madya laras Gemah Mustika dalu menika nyuwun pangapunten Mas. Tindak sowan dalemipun Rama Sukemi. Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Alhamdulillah keluarga besar ugi disengkuyung sedaya penonton warga masyarakat wonten ing Laladan Sukorejo. Ya. Wis menehi ngerti sing jenenge Sukorejo, suka wis seneng rejan-rejan. Suka seneng reja wis ngarani. Nggih rejan-rejan. Ora beda hajat lan niat saking Bapak Sukemi bengi iki. Weh, rejane luar biasa. Oh, boten reja pripun kok. Napa niku dalane mawon boten cukup kali bumi reok lho Mas. Saka luar Kota Ponorogo. Jakarta. Ning alhamdulillah mugi-mugi padosta rejeki teng pundi kemawon mugi-mugi saged dados berkah, mugi dados rejeki ingkang leres. Allahumma amin. Allahumma amin. Boten kata lumpen Mas Agus luar biasa. Mas Agus luar biasa. Menjunjung dhuwur, menjunjung nama baik Reok Ponorogo di Jakarta. Tenan awan mau ya wis reokan Mas. Sedulur Warok Ponorogo. Sedulur Warok Ponorogo. Sing manggone ning nggon sing kebanjiran. Iya, Mas. Iya Bekasi iki kebanjiran. Ning muga-muga Mas Agus ora banjir banyu ning banjir rejeki. Amin Allahumma amin. Ora mung Mas Agus dhewe, kalebu warga bengi sing hadir. Tansah lumintu rezekine, diparingi seger kewarasan. Amin, Mas. Bakule ya laris. Dagangane entek kabeh. Sing mlebu rene sing nonton wayangan mulih kabeh ya sehat. Kathah rezeki, panjang yuswa. Amin. Sing flu ya ndang ilang. Sing lara boyok ya ndang mari. Sing nesu karo bojone ya ndang mari. Sing lara mumet ndang mari. Sing lara boyok ndang ilang. Ngomong anyang-anyangen ngono. Kulino kok jenengan kok nuwun sewu lek tenggene Sukorejo Mas. Anyang-anyangen ki paribasane niku napa to Mas? Anyang-anyangen nek tenggene Sukorejo niku paribasan penyakit sing digoleki. Kok penyakit sing digoleki iki piye? Anyang-anyangen ki akeh apa sithik? Anyang-anyangen. Anyang-anyangen ki sithik-sithik apa akeh-akeh? Ya sithik-sithik to. Mula sangka kuwi berkah barokah sithik-sithik rezeki sing halal. Oh ngono. Niku lek tenggene Sukorejo ora nek rezeki sing ora barokah terus dienekne tasakuran. Niku lek Sukorejo mboten wonten. Ya. Iki kula mboten katalumpen ugi niki ndongakne dulur kula lanang Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Ya, temandene priya. Wih, jan bagus, grapyak semanak. Tenan Mas, nanti aku mlebu ya kopi ya blas. Mboten Mas pun ping gangsal Mas. Sampeyan mlebune kasep kok. Walah kasep apa ping 5 Mas. Wis ping 5 ugi. Pasugatan Banyumili. Banyumili. Tenan. Sing jenenge telo godhog enek. Enek. Tape enek. Komplit. Rengginang. Rengginang enek. Enek neh sing tulisan kuwi Mas. Apa kuwi? Enek kono tulisane Hongguan. Roti. Bareng tak delok jero isine jemblem. Kula nggih wayah bodho wegah dosa Mas.
Ya minta jupuk ngono terus tak jane tas tak dumne bojoku. Kok malah diberkat. Kaya kirmah to Mas. Mboten katalumpen menika putri ingkang dados wahyuning kang tinemu, wahyuning judul, wahyuning katentreman panjenenganipun Mbak Alif Rida Dewi. Mbak Rida Dewi. Saking Laladan Pangkal Kecamatan Sawo Kabupaten Ponorogo. Ya. Bapakipun nrimo. Putri Bapak Trimo. Nah, Ibu Sukatin. Alhamdulillah muga-muga trimo ing pandung, ora ngantek trimo barang sing ora bener. Niku jan tenan Mas, kosong ngendikane niki wau mabya laras gemamustikan jenengan sinden kabeh Mbak Elisa jereke kok ya ora mokal. Lho piye to? Pancen mokel. Setahun sepisan bae. Aku ora percaya. Aku ora percaya ku karo sing gedung. Arif ku ora percaya karo sing arif ya. Ora percaya. Ning alhamdulillah Mas, sudah disahkan oleh Kementerian Agama bahwasannya NU dan Muhammadiyah pada kesempatan hari ini, pada kesempatan bulan suci ini diadakan Hari Raya Idul Fitri serentak. Oke, 1446. Lek biyen dadi senengane siki lha sing tukang jedor. Lah kulo ku lho arep biyen posone melu NU, bodone melu Muhammad. Wis mula sakniki negara Indonesia wis dipadakne. Niku wis padha-padhane kabeh Pak Polisi. Men bareng. Nggih Pak Polisi bodone ya dek winginane. Iya. Pak Dan Ramil bodone ya wingi. Yo bareng. Bareng kabeh. Oh ya, tenan kok bodo kabeh. Ning gumunku siji. Ya apa? Awakmu yo kok belas ya ora ngai THR aku to Mas. Padha ora? Lah bodone liwat WA kok. Nggih, ning nggih boten napa-napa. Kula kali Mbak Elisa nggih wonten namung bekti kula Mbak Elisa. Badan lewat WA kok njaluk THR. Nggih, niku kan nggih napa niku. Mas, nggih. Bijil niku kula tak betoko santer kok ya. Iya. Mas nggih. Iya. Niki sarene wekdalipun pun romansek radi dalu. Oke. Menika bola-bola kadang saking Jakarta, Sukorejo, Sampung, Balong, Sawu, Madiun, tumplek blekem mriki mbok menawi mengke wonten wekdal. Ada. Nggih, saged kempal manggal kalih bola-bola. Oke, iki sing dinteni kanca-kanca dasare piyayine ya iki senengane yo nyanyi. Dulurku lanang Mas Agus. Mas Agus. Mas Agus Piyayi Jakarta. Putrane Bapak Sukemi. Bapak Mas Agus. Iya Mas Agus. Mas Agus. Monggo Ini Mas Agus yuk tampil ke depan. Mas Agus. Mumpung petok karo Mbak Elisa. Iya. Ora melok awakmu sesasi laras kok nggawa dhewe. Gongmu kok nggawa dhewe kowe. Aku yo nggumun jare aku milih bayar yo ora sepiro sugih lho. Aku ki jare bayar ki padha karo transporte Elisa. Lah ndang rene kok iso. Mas Agus karo Mas Agus dan istri. Wah, jan. Iya ta, serpeke petalaman yo. Bose Jakarta. Ya. Monggo-monggo Mas Agus. Ya. Mas Agus. Iki perwakilan dari keluarga besar Bobo Sukemi, Mas Gareng. Leres. Iki Mas Agus piyayine iki. Piye to? Sembodo to? Pertanda
Le Mas Agus kalih Ibu punika priyantun ingkang priyayi ingkang budaya. Niki tengah ajeng mriki gambare wis wayang. Dulur-dulur kabeh gambare ya nek sing Punakawan. Iki enek sing gambare Baladewa. Gatut Kaca. Ning beda karo Arif sing tukang ngedram kae. Gambare Sengkuni. Mas Agus. Wilujeng dalu Mas Agus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mbah Dalan Guritno. Nggih. Sampun dikasih wedal naik teng panggung. Saderengipun kula matur selamat prihatin minal aidin wal faizin dumateng sedaya mawon boten saged kula sebut satu persatu sugeng rawuh teng dalemipun Bapak Sugeng ingkang kawula namung ngaturaken matur sembah nuwun bilih wonten lepat anggenipun jamu kula minangka putranipun nyuwun agunging sih pangapunten padalan. Nggih, Mas Agus nggih. Nggih, dawa sami-sami. Wis mboten wonten kalepatan kok isine sing seneng nggih marem sedaya. Gareng iki tenan, gareng ya marem. Ora parep tenan daleme wis apik. Daleme wis penting wis kejawene wis kecekel. Kabeh yayine grabya. Apa meneh ibu-ibu nuwun sewu lho Mas Agus. Ibu-ibu niku Mbak Elisa Munggah nuwun sewu lho. Iki ibuke sing saka Jakarta foto. Ibuke sing saka Balong foto. Niku Mbak Elisa. Teko neh kula tumu ngoten. Jakarta foto. Saka Sampung foto. Melengos ngoten terus dihapus. Aku yang gumun jane awakmu kuwi lho. Jane awakmu ki duwe sindrom apa to sa? Lah mbake kene foto ping 1000 jaran karo aku bar ngono mingkur. Ya disimpen hapus tok. Nggih, mbok menawi Ibu badhe dawuh monggo. Ibu monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula ngucapaken matur suwun rawuhipun Pak Dalang. Nggih. Beserta kru. Ngaten nggih. Dan para sederek ingkang sampun meluangkan waktunya untuk menonton wayang kulit. Ngaten nggih. Sampun ngaten mawon. Oh nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Niki tembangin apa Mas Agus? Kali Mbak. Ya tembangin apa lagu campur sari ada, dangdut siap. Nggih, langgame ya siap. Monggo Bu Agus. Ngapunten padalan. Nggih. Kula niku mboten saged nyanyi. Pripun suarane telas niki. Mosok entek direukan awan mau. Nggih. Entek nggih senggak reok. Tahu kami boten nyekat piyambak menika wonten Mbak Elisa. Ya didampingi Mbak Elisa ben cocok, ben kompak. Ya kene Mbak Elisa tampil ke depan yo. Monggo. Ayo nduk. Mbak Elisa niki piyayine Mas Agus niki. Kalih Bu Agus. Dawuh Pak Agus, kalih Bu Agus, menawi wonten napa ingkang dipun remeni. Heeh. Nggih. Bu Agus. Ngapunten Pak Dalan. Nggih. Niki karena ada unek-unek dari Nyonya. Ngaten? Saya mau perahu layar versi campur sari plus koplo. Wah. Sae. Nuwun sewu apa versi trotok barang. Damel trotok wis saged Gemah Mustika trotok luar biasa. Trotok ya iso, mretek ya iso. Trotok mretek mawon golek utang. Drodok. Ya, permintaan dari Bu Agus. Ya, Elisa. Wonten perahu layar. Oke, ya. Tandake Mas. Gemah Mustika. Ya, terus. Ayo.
Mas Agus dan Nyonya. Elisa Urgarus dan Mas Darek. Madya Laras Indonesia. Mas Agus dan Bu Agus luar biasa. Tanduk yo boleh. Apa lho, Pak? Ampun ten padahal. Ning daleme dhewe wae. Boleh request ya Pak? Oh nggih, sakit. Saya panggilkan saudara dari Batam, artis kita. Ya dari Batam kan ada. Oh dari Batam ada. Iya, jadi kalau ceweknya agak malu mungkin yang cowoknya biar naik panggung. Pak Munirul Ikhwan. Mas Munir. Mas Munir. Ya. Ya. Tampil ke panggung ya. Yang dari Batam. Keluarga yang dari Batam, perwakilan dari Batam. Yuk, seperti Mas Munir. Mas Munir, monggo. Pak Muhed dari Singapura kalau mau berkenan naik boleh. Oh, dari Singapura juga ada. Ada asli Singapura. Yes. Singapura. Alhamdulillah. Kula meling nek kondur ning Singapura gareng digawa rono. Mas, aku aja bojak. Pedangane kanguru. Singo kudu Singapura. Singapura ke kanguru. Oke, kanguru ya. Kowe gelem tak diantak ngene. Heeh. Monggo Mas Munir yang dari Batam. Spot Mas, monggo spot. Ya, yang dari Batam. Monggo. Dan juga yang dari Singapura. Mas Muhed dari Singapura. Dari Master yang dari Singapura. Ya. Ya, perwakilan dari Batam. Dan ini Elisa. Suaranya habis Pak, itu sampai suaranya tersimpan di dalam gentong. Mas Munir yang dari Batam pulo. Yang dari Singapura sing saged jaget-jagong menika Mbak Elisa. Ya. Masa kanguru lho. Mas ini dari Batam aja nggak bisa kok. Oh, nggak bisa. Bisanya cuma comehire. Comehire kok. Saya kemarin juga di Inggo-Inggoan niku ya kebingungan. Nyampe Aku tak ngerti ini. Aku tak ngerti. I don't understand. No, you don't understand. Please speak English, please. Speak English. Welcome. Macam mana mau cakap Melayu. Pak Don sewu. Wedhuse piro? Wedhuse bilang as. Lah wong Jawa aku yo ndelo iku wedhus aku kok yo wedhus. Comehire. Wedhus pula lagi. Datang ke. Nyanyi dong. Lagunya apa Mbak Elisa? Melayu. Atur warga masyarakat malam ini yang hadir Mas Gareng. Betul, masyarakat khususnya jambu keluarga besar beliau Bapak Sukemi dan juga masyarakat sekecamatan Sukorejo. Oke. Ya. Yang mana dulu yang nyanyi Mas Gareng? Yang dari Singapura atau yang dari Batam? Oke, jangan pisahkan jadi Dores Maisari. Boleh bisa? Jadi Dores yang Maisari. Wah, aku hafal. Oh, bisa. Aku
Wes Mas Gareng sing makili iki. Dadi tukang ban. Iya. Kamu jangan lari. Saparang parah. Lah iki angel Iki urusane. dadi dures, Mas. Iki dadi dures. Ora dadi brebes. Oh, Dadi brebes. moga. Mbok menawi menika flash disipun teng mriku dereng wonten digantos ngoten mawon pripun Mas pokoke sing penak-penak. Ya, pokoke sing penak. Lagune saiki sing jadul-jadulan yo akeh lho Mas. Mas Batam, halo Mas. Sing jadul akeh sing nyanyi. Mas Gareng pripun? Kalau lagi sing jaman biyen. Piye to? Lambine jaman saiki kan cilik. Saiki kurang kae Bisa bila, Bisa bila. Oh no, iya. Isabella. Oke, Isabella Bang. Isabella. Sampeyan ya orang Melayu, Isabella. Oke, kita bantu. Oke, bisa aja. Oke. Bila ada salah dimaafkan ya. Betul. Ini kemarin demam panggung semua. Ini pertama kali aku di Ponorogo ya. Oh ini adik saya aja, Mas aku sih katanya amat terharu, penyanyi dari besar sangat. Batam. Cara-cara dijalankan budaya di sini. Betul. Alhamdulillah, terima kasih. Oke. Oke, silakan. Ya, silakan Mas Gareng, silakan. Ya, pegang. Gila terus ngelokor. Urung. Jalan iki apa to, Reng? Ya dagelan ngono sugih ya. kayak gini Mas. Jan, angkat tuturanmu terus. Kan jadi Bang. Moga saking Masnya yang dari Singapura. Ya. Ya, Mbak Lisya, ya. Jreng. Aku jreng. Ada kisah cinta dua dunia. Siang jadi hilang dalam kegelapan malam, mataku terpisah Menyenyapkan sebuah kisah. Iya, Isabella. Luar biasa yang dari Singapura, Mbak Elisa. Luar biasa, suaranya sangat menjulang tinggi. Suaranya bagus. Dan tinggi dan rendah. Terima kasih Bang Muhi. Terima kasih. Terima kasih ya. Terima kasih. Terima kasih. Tenan ya. Tenan. Wes, nyeposo kek. Nompo Pitra. Mas. Hah?
Wow, itu lagi. Betul tenang. Wah, tak kira bodoh. Gareng potongane kaya kotak amal. Lah, terakhirmu penderbisan bunyi iki ditokne nyatane ya temu iki. Alhamdulillah barokah. Oke. Budaya sing adiluhung ora munggur nang Indonesia. Tanggene sedaya nika jebul niku kesenian niku nggih tetep perlu, Mas. Mula hidup dengan seni itu kita indah, hidup dengan ilmu kita mudah, hidup dengan agama kita bisa terarah. Oke. Lah iki beda-beda agama, beda-beda suku, kempal manunggal nyawiji gawe hiburan ning dalemipun Pak Sugeng. Oke. Iki ana nampala saking ingkang kagungan dalem Mas Gareng. Saking Bapak Sukemi nyuwun pepeling. Kalih solawat badar. Iki religine. Minangkani iki kur wae no. Oh, kurban. Iya ta. Moga-moga nggih. Mereka langsung kemawon dipinangkani ngoten nggih Mas. Langsung wae. Pepeling. Pepeling, monggo. Ya, ya. Yaut.
Yo. Pepeling Mas Gareng minangkani dawuh saking panjenenganipun ingkang hamengku gati pupunden kula Bapak Sukemi sekalian Ibu Marijam. Leres muga-muga saged damel panginget-inget utawi pangimut-imut. Biyen aku wis nanggap wayang. Anakku lanang iki wis tak rejak-rejakne. Muga-muga iso njunjung derajate wong tuwa, dadi bocah sing sugih, dadi bocah sing ngerti marang agama kelawan masyarakat. Cocok kelawan judule lagu. Pepeling. Atas sanget pamundutan nggih Mas. Iki pikantuk salam saking panjenenganipun pepunden kula ingkang wonten Depok. Ya Pak D Jarot sekeluarga. Nggih. Salamipun kagem Bolo SWP. Seniman Warok Ponorogo utaminipun Kang Agus Gunawan ugi Mas Cipto sarta pamengku hajat panjenenganipun Bapak Sukemi. Semoga temanten sekalian menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Keluarga saking Depok ugi nyimak niki rahayu. Ya. Jalun Depok Jakarta. Nduk Utari atau Nduk Dwi tampil ke depannya yuk. Sing dalu, Nduk Utari, Nduk Dwi. Nggih. Jan beda karo kadatan Mas. Bedane nggo napa? Pokoke Fabio Laras bengi iki tenan. Tampil beda. Sidene soleh. Pakai jilbab hitam, pakai kebaya putih, jari lorek. Alhamdulillah, sing duwe dhewe ireng. Pak Sukemi niki iri dengki mboten pareng. Rasane napa kebayake putih. Putih ya, Mbak. Muga anggenipun gegayuhan utawi jejujuan teko pupu sing getih. Jarite loreng. Ya wis rena-rena teko Jakarta, teko Ponorogo iki menggak-menggok koyo batik. Ora kaya ireng. Ya ora lho iki padha karo perekonomian. Munggah medua temua ya nang nggon kuwi. Nggon ndi? Ya nggih mriki lek mboten dianu kan diucul lho Mas. Ayo nyanyi Dok, campur sari dangdut Dok. Campur sari dangdut. Ya. Iki tenan Pak iki lagu-lagu biyen saiki iki lek upane ditokne lagu-lagu biyen nek ditokne saiki penake mboten umum. Tenan koleksine Gemah Mustika saiki luar biasa Mas. Pokoke langsung konfirmasi mawon karo Gus Murko. Saiki Gus lho niku. Sinten? Gus Murko. Kabeh nganggo Gus. Lho nek sing rada rene Gus cepret. Lah beda karo sing melodi. Gosong. Nggih, niki pun konfirmasi kali ngandhap. Oke. Sampun, nggih. Monggo. Gemah Mustika. Oke, dados. Sik Juk. Nita lah kula ki trayo bar leren sesasi to Mas. Nek basane awake dhewe kan sak keluarga to Mas nggih. Abot enteng panas perih paribasane kudu ngerti wong loro. Lek bojone njaluk sing wedok ya menehi. Sing wedok njaluk sing lanang ya menehi. Iya, pancen pasemon kekeluargaan kok. Nggih, wong jenenge wayang kulit itu
menandakan atau menggambarkan kekeluargaan yang romantis. Iya, dadi sing ditonton ora mung seni matine wae. Betul. Ora mung pengrawite wae, nanging secara keseluruhan. Betul. Betul. Ya. Wes temu karo bojomu. Wes apa urung? Nah. Wes apa? Oh, kok aku lek tambal ban moh lho. Sok tambal. Ya. Wes Singkong keju. singkong keju. Oke. Ya, Tangan ini lho. Iya. Oke. Singkong keju. Ya, dados berpacu dalam melodi musik. Aku tak nganggo anu gawan jadul piye ya iki. Ngono sampeyan wis ketok jadul ta. Ya wis kebiyen. Amudut. Ya Mas Reng. Moga. Ya. Gus. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sehat Pak Oke. Dede? Siap. Dan tenan aku cukup mau pusat ini wis repot ya. Spesial lagu lama yang sudah jadul. digarap niki. Wah, kali Gemah Mustika luar biasa. Luar biasa. Nggih, Mbok pilih wonten Kagem iki dipisung-sungai kagem kadang-kadang Karang Taruna, pemuda-pemudi ana ing lingkungan Ngembat kene. leres. Bengi iki sing sabiyantu krentek lan niat saking panjenenganipun Bapak Sukemi sekeluarga. Mas Gareng. Nggih. Pokoke ora nek wong nom nyambut gawe iki ora bakal tinekan, ora bakal dadi. Pancen ya kudu bareng-bareng. Sing Sing tukang nom parkir ya ya kudu eneng sing sepuh. leres. Apa meneh wong jenenge kaya ngene wong nyambut gawe akeh wong, Mas. Heeh. Parkir nek ora dicekel kadang-kadang sinuman kawula muda Ya. iso keteteran tenan. Heeh. Sembah nuwun sedaya dulur-dulur kula, mas-mas kula ingkang sampun ngawontenaken parkir yang sangat nyaman, Nyaman yang dan tertib. sangat tertib luar biasa. Vela dan Ana Aura, Gemah Mustika. Ya. Yeah. Si cantik yang berdua punya jilbab sama, punya kebaya sama. Si cantik yang berdua piye to, Mas? Enggak, Si cantik yang berdua piye to maksudnya? Ora si cantik kedua. Kedua berarti gonku. Piye maksudnya Si ini cantik kedua? berdua. Berdua yang sangat cantik-cantik ngono lho. Oh Mas. ya wes. Kok mulek to, Mas? Ya ora kedua ki gonku. Ya. Apa nih? Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Ana. Dalu. Duh Vela. Ya. Mas Gareng selamat malam. Wilujeng dalu nak cantik. Ya. Suwira nang nggon Sukorejo ya, Duk ya. Alhamdulillah. Ini mumpung kepethuk lawan dulur-dulur Sukorejo ya dicasi panglipur. Nggih. Sugeng riyaden Bapak Ibu nggih. Masih dinuansa Fitri menika. Betul. Aku dandan ora fair. Dosa mekeh karo dulur kene iki. Napa nggih? Iya, Nggih ngucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Bapak Ibu sedoyo. Ya, lagunya lho, Vela. Nggih, niki nak mboten wonten panyemunan? Ada permintaan dari kadang-kadang Sinuman iki mau nyuwun ana sing nyuwun apa iku Sumaning Ati. Nah, semuanya Nah, kok ya cocok Cocok ya? karo karepe Mas. cocok karo kahanan. Heeh. Ya, ditancake lho. Ya. Terus Gemah Mustika.
Mas Garing. Wahyu Mata. Ada Bella. Bana. Mas Garing. Iya, Dek. Ki guritnya jana. Cek HP. Tetap berdiri Ndoana lawan Ndovela. Mas Gareng, iki dawuh saking dulurku lanang Mas Agus, minangkani dawuh saking panjenenganipun Mbah Iko Bilowo nyuwun sriuning mustika tuban. Ya ditambahi Mbak Elisa. Ya ini. Ya. Serpeki petalaman Elisa tampil lagi. Ya. Mbak Elisa yang tetap nyimak dari Jakarta. Dari Jakarta, ya. Kasih ada Romo Eko. Nyuwun sriuning. Ya, oke. Yuk, Gema Mustika. Mas Gareng, yuk beksa Mas Gareng. Sudete corok garengan. Dangdutnya caping gunung Mas. Elisa Urkarus, ada Mas Garing.
kripik gedang kripik telo sithik gedang waton ronto mengko disambungke ana gara-gara ya nduk. Ya tak dereke pelok barang ya. Tak dereke ya. Bende peri mangungkung suling slompret terus nendi rawat